gambar ini ngundang tukang rata kota kopi ya lu. Ini malah repot. Orang tahu-tahu ini nyekel meteran. Ini dukur nanti. Masa ini? Rong puluh meteran lewat gucel ini meluyam lagi bulat dulu ya. Rong puluh plek. Nah ketika ini rong puluh plek. Gitu. Rong puluh tambah rong puluh piro ya. Dul. Kemana ukur-ukur ya Jal. Aiso hitung-hitung sekolah rakam pun gitu. Ampun meh. Kalau hitung-hitung ada ngerak gudak lo lagi ya kan. Beh. Piro rong puluh gitu. Kalau jadi gue nyapol, nyapol 5 meteran nih. Gue kurang maju di pinggir-pinggirannya gue itu. Ini kuli meter lah, udah buta apa lo wiki? Ini bentuk seluruhnya tukang wingo. Lah kene lo, tukang kondang persatuan dangir sejati di seo. Ayo so, dangiri kaya serapokro nya kalau ginian. Wah, sih mana yang dilucah nih? Beh, temon. Kok meteran ae kok cekel iki. Ki kon piye neh ya aku. Amku usung-usung kowe lho, karo dangir iki kelasmu. Kowe ganti pikir tukange, wis ora sampe lu mikir kowe. Entah goblok kok. Kongkon panggah ling ngono. Penghinaan mbame ini. Aku wangi kabel engko ngono ae. Lho kok lancang kok lunyumen lambemu. Kuwi garapan kuwi ganggu duit ya kok kira godhong. Yo. Ngambut saya panggangnya sekono ya, lalu tuko semen kono. Siap Mbak Min. Oh, atau kemen. Alhamdulillah. Sekono. Si kunci nih mangga. Gampu. Maksudnya saya sumi ya. Belak semen kono. Yo. Oh. Motor iki to motor ini sembarang lah. Iya. Sekali tiga boh. Mbak Min ini mengkleru begitu jangan usah kebuk ini aneh kafe. Sekian anak soleh apa-apa ini ceritanya ini. Goblok ya dua saya. Eh penak rok. Ngongkon bendera ngene sregep aku. Tetep krep-krep ae melek ngongkon. Ngene dalam wanita itu ya. Wes. Wes. Lu kok bagus men, lancang temen. Kuwi ageng sekolah anakku. Lah ndi? Bagamu kalau sing buri kalau. Bebek, katel aku keng, kelas serem kleru montori. Lah ndi lho? Jan iki. Untak kok ngene iki, montore kleru. Kula nang omah lho sing ngobrok semen iki. Kuwi to. Andak golek semen karo nggawa sing kuwi. Kuwi di sekolah anakku kuwi. Yo. Wes jamput bagian bosok niku duit okeh motor koyo ngene tak sungut. Durenan saiki kok iso malah ora ning ngojek. Ge eneng iki lho, mek tukang becak tok. Mosok aku mulai lunga ayu-ayu macak koyo ngene nang Pak Becak. Yo gengsi nang di sawang tangga. Emang ayuku. Monggo, Bu. Nggih, monggo, Mbak. Sapa lho Yukayu? Bu, sapa yo? Kok mulai lunga ajakane kok eramen. Oh, kaya anu to yo, anake yo paijem kan lho yo. Masa oh, mau selungane ngompo kan. Yeah. Kok wis mulai mule yo? Wis pirang taun. Kok malah kaya ngono bacaane yo. Heeh. Lah mulai yo paling. Mbok iki kok kaya opo anake mulai. Kok crita rono rene anake sukses ning kono yo. Lah mulai kok mau aku ndak dijemput lho yo. Kok malah aku yo. Heeh.
Bangunnya kayak ngombok elek cerita ya. Sopok yang mengayuh meniki. Balik iki. Kocok. Coba ngene iki to iki. Tak kerja balik iki. Mbak. Jajal mantep kok toh. Nyapa mas? Orang lho mbak, sampe ini kok ngendi ada kok kono sawang kok melakui kok ngendi jane? Aku ini pas mulai lungo. Gue mulai lungo. Ke Hongkong. Dan yang diri nana saya kok main sama leh orang yang ojek. Angel saya ini mbak, aku leh ojek. Lho main sama ngendi toh? Aku kono lengeh mas mas. Wong lengeh toh. Sama ro. Ya ro, yung kak dududah ya ro. Ya wong enak saya ini ojek kita. Ya masa aku ayu-ayu ini harap ojek kita. Yo gengsi mulai ke Hongkong tempat aneh kok pecah. Weh, ojo tenang, jadi rasa-rasa tonggo, mbak. Iya, raya aku ayo pingin. Lah, yo kuwi malah bungus-bungus. Ora sama jenis sapa? Aku Chelsea, mbak. Chelsea. Temon, mbak. Temon, mbak. Apa mbak iki starterne sih? Ya anu ning kene bahaya. Heeh. Anggah kepanasan. Sto ora aman karo aku. Starterne, mbak yo. Apa lek sampean ra repot, mas? Aku gak repot jelas mbak. Aku matur suwun yo mas. Oh, tenang lo yo. Yo gendang budal gak aman tes. Iya. Makeh kene mbak. Saman kok njaluk apa teko ngomah mas? Kopi susu wis. Kopi susu. Yo wis ora apa-apa mas sembarang aku yang duwe yo ini ngomah. Iya. Wis anu mbak iki. Komo tas tak gowo ngono piye iki? Oh sembarang aku manut mas. Misane saman kok gek kangelan. Iya wis heeh. Montore marahi koyo ngene iki. Heeh. Siap, anu mbak yo. Siap, iki tanganku piye mas penak iki? Ini ya mas ya. Gedek mbak aku. Ora apa-apa mas. Wis yo. Iya. Chelsea balik kok gak ngabari lek sing ganteng kae sapa? Alhamdulillah wis teko ngomah, Mas. Terus iki anu to, Mbak? Ora kon mampir-mampir sik ngono to aku. Oh ngono, ya ora apa-apa, Mas, sampean pinarak. Ya iya panas. Iki ndak mbok ewangi gowo. Wis tak gawane lho. Iya wis, heeh. Mlebu sik wong sampean kok gak sik. Iya, oh, Mas. Sama delehnya kene ya mas. Nggih, monggo pinarak mas. Ora usah repot-repot lah mbak. Iya. Anu iki senyum sewu. Ceritane kopi susu. Sama kepingin dicam nih. Dicam. Tapi sayangi kelawan kok tutupan to mas. Paling mamak karo bapakku iki ning sawah. Ya, kok yo ning sawah lho jah ini. Heeh, nggih ra sido mak ngecamne kopi mas. Lha iki sapa ngene mbak tak eneng yo. Ki apa to mas lawange yo dikunci ra iso masuk aku mas. Enenge balen opo. Yo sine elek no mas tanda terima kasih ku ki aku enek sedikit. Lan mbak, mboten usah. Ora apa-apa mas. Wis mboten usah. Mboten malah isi ning ngene repot iki. Ora apa-apa mas aku wis matur suwun yo sampeyan tekan kene. Kowe iki kapan-kapan bulan ini oleh to. Oleh mas. Ya, lek ngono kan dianang. Yo wis tak nyuwun pamit aku. Heeh. Atur suwun ya, Mas. Wah. Ae bocah e. Mulih kae. Eh mandek. Ini mandek.
Enak ngopo lo bos. Kowe kok wani-wani ne gandeng calon ku. Ya aku ora ngerti bos, mangan cetuan ning kono tak tawani gandeng. Lho omahmu ngendi? Omahku kono bos. Aku mengelu ngojek. Tak percaya aku lo buktine. Rokok sih bos. Rokok apa kira nek isine iki? Lho bos buktine kamu ngojek. Jepesan-pesan gandeng cah balik ono. Bebe atek sak itu bos duite bos. Ora usah ngengkel, balik. Bebe remu. Ora ngerti kowe sapa aku nang kene. Lah omahmu ngendi to bos? Mau kene iki. Walah, ndak ngerti bos. Wis tak balik ono. Oke. Neng ndi mak karo Bapak Yahmin kok urung mulih. Padahal iki ki wis bedhog lho. Kek piye iki engko lek arep mlebu omah? Wah, piye kok dik sampean iki? Bali ra ngabari aku. Ngerti ngono aku yen iso njemput to. Lah aku kan kabar-kabar sampean apa aku? Lah aku bendino telepon, WA, tanggep apa? Lah sing ngon telepon WA kowe iki lho ya sapa? Kok aku sakjane ya ora demen kok telepon kon WA ngono kae. Bapakmu karo makmu lho wis seneng karo aku. Bendino, aku wis ngaritne sapine makmu. Mamakmu iki lho wis seneng karo aku. Ya lek kowe kan karo temakku. Lah aku kan ora demen karo kowe. Ya lek kowe demen karo makmu ya ora dinak, ora ben dipeli bapakku. Lah kowe kok malah jahat karo aku, Dik? Enggak suka aku. Ya ora ben malah entuk ya. Cinta ki wis ngono kae, Lur. Aku sing berjuang. Ternyata dhek sing enggak sayang.